Tangan Demak Bintara wis ora kuwawa ngadepi prajurit saka Batet Penarukan. Kowe becik, kowe bali yo. Aja bacotke anggonmu kepenyuwanake Kanjeng Adipati Tunggul-Wulung. Katimbang aku mundur saka tengahing Raranggana, kadhuwung aku jebak depane
dia dukung lanang jadi rawang ayu. Grok-grok otote. Apa saestu niku Bapak? Lho, tenan kok. Oh, piye nganti sawado kadol request wong ayu. Kok pitados kula jenengan Bapak? Kula pilih kula kedah pripun, Bu? Mengkoin Prabu semike sesemarang citramu. Dilimpe, ringkus, mengko bocah-bocah iki padha demitan nyekel karo Prabu Semi. Oh, kados. Aja lali Kang Mas Prabu Semi. Kula tresna panjenengan Kang Mas. Kula kedah ngeten-ngeten, Bu. Boten usah perang nggih Kang Mas. Monggo sami sing-sinisian kemawon. Cik. Ya, Dek. Kami ngaten. Monggo panjenengan kula aturi sesenitan. Ya. Kula badhe Hati-hati. kados ngaten. Mas Ayo, ya. Atlet, sisi kita. Atas nggih. Jajeng Candra. Injek kados putri kanggo Candrawati. Durung wayah kulan kowe iki munggah ana ing Demak. Ana pawongan kang nganti ngligo pusaka. Sing takon iki kowe apa aku diajeng? Monggo panjenengan mawon aku. Aku? Heeh. Ya yen aku kowe sumingkira. Aku mikir. Kisana. Iya. Kok nganti ngligo pusaka? Ana ing sak tengahé dalan jan-jane kowe iki sapa? Ya diwanuake. Aku tumenggung Prabu Semi. Minangka minto Sraya saka Kasultanan Demak Bintoro. Piye? Bali meneh aku kok ora pas-pas. Tumenggung Prabu Semi minangka minto Sraya saka Kasultanan Demak Bintoro. Bali cedak, wis cedak aku ben keprungu. Kok sepiye to? Isih ora krungu? Kepiye ayo jajal. Sapa? Siji kok medeni wong iki. Aja marang karak. Tumenggung Prabu Semi minangka minto Sraya saka Kasultanan Demak Bintoro. Jebul iki to kang aran tumenggung Prabu Semi. Nanging kok dhisik. Sakwise aku mangsuli apa kang dadi pitakonmu. Kok ya rumangsa dadekake tandha pitakon sadurunge atiku. Ya kene atase kebocah wadon sakloron. Pasuryamu Sulistya ing warna yen to Cinandra ana ing pewayangan. Pindaning Betari Kumolati kang sawiji. Betari Dreskanala kang mapan ana ing swarga dahana. Aku kaya ngene iki lho. Sing dadi senenge ngatiku diajeng. Cedak bocah bagus. Lho ning Alembono iki lho kok ya ora kira-kira. Kok ya nambahi deg-dege ati. Aku ora ngalembono nanging iki tiba ing kasunyatan. Sapa kang dadi aku? Ya. Tak srawungke. Aku Candrawati. Kadange Kang Mas Tunggul Wulung. Candrawati kadange Dipati Tunggul Wulung kang sawiji. Aku Candrasari. Uga kalebu kadange Kang Mas Tunggul Wulung. Candrawati lan kowe Candrasari Tumenggung Prabu Semi. ing ngarep aku rumangsa nesu jalaran. Kadangmu kuwi dadi buron loroning sekabeng para punggawane prajana ing Kasultanan Demak Bintoro. Nanging sakwise aku ketemu karo kemapan ana ing tengahing wana, aku kok ya rumangsa atiku pratapan. Mergo apa? Wiwit seprono nganti temeka saiki. Lagi iki aku ketemu kelawan bocah wadon kanto pasuryane ayu. Tumenggung Prabu Semi.
lan kowe Candra. Ing arep aku wis kondo. Piye, Kakang? Sawise aku ketemu karo kowe rumangsa trenyong atiku. Mula ing papan kene senadyan to wirang kaya ngopo aku bakal tembung karo kowe yen to aku tresno pawan kowe sakmono. Candrawati. Iki swargane bocah lanang. Duweni bojo kang loro cacahe sing ginuk-ginuk, sing blebuk-bloguk, sing bodi, iki kalebu kabejanmu. Se tembungmu kok bodi.
jroning aku bakal bisa kula kang suka kalamun kowe sak duwe penjaluk kok ayo waton ora tumur ning lintang lan rembulan sekabehing penjaluk kula bakal rapi Temung dong, Prabu. Ya aku percaya sepiro gedhe tresnamu lawan aku. Semono bakal jaluk temurun ning lintang. Lawan kowe iki kan kudu jaluk siji rak kaya ngono ki ya, Jeng. Apa? Kaya ngono. Penjalukmu wong siji, ayo sama diajak. Jalukmu. Mikir. Pancen peperangan kaya ngene. Peperangan akal kalah gunakake akal, akal kalah gunakake ukil. Iya perang. Lo saiki wis kapikut, wis edan ayune wanita. Nek kowe kepen wal saka bandanmu, aku duwe cara. Aku jaluk syarat lan sarana. Apa syarat lan saranane tunggul? Robosmi, Iya. yen kowe bisa dudulake karingan oleh Demak Bindoro, kowe bak wali saka bandanmu. Tunggu dulu. Rungokke tembungku kang pungkasan. Katimbang aku nduduhake karingkian ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kagum aku tumeka. Ayo pateni ya. Aja, Pateni. dipateni. Memberi mau. Aja le. Pateni saya. Ayo dilebokno. ngono apa barang? Wis ta lebokno. Apa langsung sang Tunggu ulung. Robos menika musuh Aku. kret-kretuke wong ing Kasultanan Demak Bintoro. Iya. Meka sampun kapikut. Menawi boten kapidono, oh, ugal-ugalan isine agrono wedok seneng. Yen yen Prabu Semi mbok pateni, mongko wong mati iki janji 7 dina wis ilang. Ya wis ora ana kabar. Supaya kekasatine wong Demak Bintoro, Pesanipun, Prabu Semi lebokno pakunjaran. Asatu. Prajurit! Apa kapuk jaran? Lajeng sakmenika tanpa kepanca kula kepingin dadi ratu ana ing Bisane kelakon balekno kajayan Majapahit. Sarta bisa dadi ratu ing tanah Jawa. Kowe kudu kecondhokan Pakisara sing diasta marang Ratu Semenanjung. wonten pundi dulure Papane ana ing Jepara. tak colongi Wes, mandek. langsung sang diko ngandhakake kalamun kula saged dadi ratu ngasta Partisara tanpa ke Partisara dunungipun wonten ing Pandi Jepara bari kula citra kene menapa penjaga Aja sliramu sing dusta. Lajeng sinten bapak Kang Indra? bapak Ayo supaya ora klawestara njupuk iwak ana banyunan supaya iwake kecekel banyune ora butek. Lajeng sinten? Ora liya kadhamu saklara. Kula nulis Tenan yo. Wati lan terus. lho kula niki wanita kok jenengan dadoske maling kok kok. Pancen Wis kowe ora sinapa mondok. Wong arep gayuh. Luhur kuwi kudune tumindak sing nista kaya dene.
Nganggo cara apa dilakoni, Jajeng? Cik. Kowe golek ana ning di papan dununge Ratu Semenanjung. Mengko colong 100 menanjunge. Pati sorot kok dhewe. Sumujaka ana ing Taman Saripati Jepara. Nggih, Bapak.